Kowe tak omongi ya. Ning kene iki enek dusun sing ra duwe sirikan tak dari. Apa to? Dusun Tawaran. Dusun sing ra duwe sirikan. Mangan walang ya tawar, mangan. Tawar. Pokoke tawar. Enek-enek dusun sing senengane sedekah. Apa ge? Bagi. Enek-enek. Piye? Apa kuwi sing dusun sing pokoke budino melekan. Apa kuwi? Karipan. Karipan. Amit budhe. Iki angkatane mbokmu lho iki tak. Iya. Niki nyuwun sewu pesinden ingkang salat sengipun menika cara apa buah buah apa, Mat? Umpama buah no kresen. Kok iso kresen iki? Alah, ngger wong iso ngerok. Walah. Ora diapa-apakno manuk pring lu malah notol. Mas, aku jak omong kok, Mas. Sampean dalang apa bakul panggang jadi panggang. Yeah.
Sing ngongkon metu sik sapa sokel keselen. Gerak jalan wilujeng dalu cak komet cak kodok cak dodok kok cak kodok iki piye to. Pegowo sepelane. Cik cik cik. Sampeyan aja nggugah singa turu lho. Kena aku tangi wo telah tele. Sing ngajak mlaku mong sapa ta? Kuwe ngono kok. Sok kuwe. Kalau wis wayahe metu lah kene nritis-nritis liwat guri-guri jagung-jagungan kuwi. Iso keblegong ning njaluk serampat. Lah iki mumpung mlaku tenan teko tawaran lho, Cok. Sowi. Aku dhewe mikir terus sambung ae. Lah ya aku dhewe ya mikir munggah iki lagi iki lho Mas, digambli kaya ngono. Jane iki dagelan apa ape upacara. Lah nek kira-kira munggah dagelan kaya ngono mbok ansipe loro ki dunggahno kene. Lah men ketok gagah ya ora. Gagah tenan to jane kok e. Ya. Tapi ya melok seneng kok awake dhewe. Seneng wong ditangga. Lho iya, maksudnya ki saged dugi mriki ngono ki melok seneng pepanggihan kali masyarakat mriki. Nggih. Lah nek apa musik e kaya mau eling upacara. Baris kene. Sih, tak atur kene. Baris, aku suwi ra pacaran. Upacara kok pacaran. Lah ya ora pacaran. Upacara ora sanggo en. Coba, siap, buat! Buat! Usara kata habis! Turut! Buat! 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 Eh, tanggaku kan nyiapnya yang ngono jenengi Sunari tetap seiki setruk tuh. Masa setruk, iya. Ora cetop belas. Ya Sunar B kene Sunar A kok beda kok. Wilujeng dalu padahal lho lho iki ora paki Mas niki. Sing Mas-mas. Dalem? Kasai Mas-mas. Eh dalange suarane apik. Kasai Mas-mas. Oh, kasai Mas-mas. Aku ayo Om sedar. Barisa wis teko kono lho. Iya. Tarungana dalange suluk tak kira anu ral. Ya ini wis satru dua aku. Oh suluk kok satru dua. Kaya kaya. Nyuwun sewu sugeng tetep pangan riyin wilujeng dalu paring asma sinten Mas? Kula Mas Beken. Sinten? Mas Beken. Lengkapipun Mas sinten Beken sinten? Beken Hadi Wibisana. Oh, pi dalem saking pundi Mas Bek? Kaya nebut Mas Beken. Lah yo kan panggilan kan gak masalah. Saking pundi pi dalem? Saking nape? Saking pencol dudu. Mriki mawon. Nggih, mriki mawon. Bakat jenengan kedah diteruske. Nggih. Kula mireng suluke jenengan niku mireng dalang Anom Surata. Suluke pelek kali Mbah Anom. Sing kasete wis pecah kae ta. Lah lah lah. Setel terus karo kok ngentai. Wis senenganmu kok ngentai. Mas tenan saestu swantene penak tenan kok. Iki kula nggih tanglet Mas Beken niku nama asli napa julukan? Niku nama piye ya gawan bayi. Dalange lengkap niku apa sinten? Ki Beken Hadi Wibisana niku nama panggung. Nama panggung. Nek Beken niku anu napa sangka tangga teparo. Oh ngoten. Nggih, asline kan Mas Kan. Diplesetke Mas Ken, plesetke meneh Mas Beken. Ha Ken kepleset. Mbok nak oleh usul ki anu Bekene diguwak wae dadi karek Ki Hadi Wibisana. Lho, mato. Sampeyan ping pisan apa pun bolak-balik dalang niki? Kale. Ping kale? Nggih. Alhamdulillah lho, melok seneng lho. Napis di dalang hebat. Iya to, bibitan. Iki wis talenta. Heeh. Tonggoku kae tonggo desa enek mayang pertamae nganggo kerdus. Disetelne kaset. Heeh. Apa ngono kuwi? Lah iki wis gamelan tenan. Asli gamelan. Lho, cah ning kene. Wonge ning kene lho. Aku gara Mas, sampean ra kondo. Sing ngrasani anu tangga desa kono. Kono. Iku dhewe nyekeli kenong apa nyekeli. Sampeane yo melok rene. Lho. Mas Angga. Lah ya Mas Angga. Iki anggere dalang jos-jos anggere krungu gong menyang terus. Nggih. Suluke peyo. Api ya. Jane yo biasa. Iki malah ra cetha kok. Sing jelas sih bakat sing piyai-piyai nem-nem ngono kuwi ndang dikembangno terus cah nom-nom ki ngono. Nguri-nguri budaya Jawa. Nah. Aja sampai budaya Jawa digerus karo budaya luar. Ngono lho Mas. Aja mung nguri-nguri tok ya ngurup-ngurup kados menika teng napis. Nah, nek nguri-nguri tok nyetel kaset ngono kuwi nyetel YouTube iso. Ning nek ngurup-ngurup melu nanggap. Lho ngene iki lho. Akhire awakmu ambek aku iso mbadok.
ngono lah nek kur nguri-nguri budaya no aku lu alok budaya Busri Butin tak anak-anak Bunyami bakal sego pecel kuwi. Sono wapo kok seneng anu mosok dagelan piayi luhur mbok do badok. Iki ngene Mas, oleh Mas Beken. Mumpung ketemu kalih kula kita. Jenengan kula anu warai trik Amrien Dalang niku sukses laris. Pripun asli niki mboten guyon. Ah, niki jenengan damel promo napa pamflet-pamflet ditempel aja kalah karo sedot WC. Loh, kok malah mau padakno sedot WC iki piye to kowe iki? Kowe nang warung lene lagi mangane ngetno kuwi jenenge cagak listrik iki sedot WC. Hubungi aja gelem kalah karo kuwi no. Dalang asli napis. Main 3 kali gratis 7. Laris. Kuwi ora mok laris. Dalang rasane yo ndang bangkrut. Loh, sing penting anu tunoke tapi kan lho kebelakange kan entek to. Lho kok entek piye to kok kebelakange iso jaya. Lah ngono. Niku nek masalah bab tanggapan Mas Beken. Nek kula bab suwantene panjenengan jane pun cocok. Ning nggih ngoten niku kedah enten sirikane dadi dalang ngoten niku. Betul. Sirikane napa? Kados dalang kersane swara penak niku. Lah ampun sering. Betul niku. Ampun sering. Niku penting soalnya dalang niku mulai jam 09.00 sore omong sampai setengah papat. Jadi ini harus dilatih. Lah. Pita. Penting niku. Pita suara itu. Soalnya apa tuh modal utama sebagai dalang itu adalah suara. Pita suara pita harus suara kita rawat. Rawat. Jadi. Atau sekolah ngerti niki mau gih. Hei siluman ketonggeng. Aku ngiwangi kue. Kue rangi wangi kue malah apa yang mata ini dalangku kue. Mbok yo aku kasih kesempatan nanti setelah gua baru elo. Aku semangat tuh. Kue karo kenapa tuh? Kenapa semangat? Ngacak nunggu nimbah nih tuh. Bani sopo? Suku ya apa kue karo? Suku ya apa? Korea. Patang sak lajere tak kelatusi ya mbok pangan ngono kuwi iya sate lajere kowe pengen lemu mulane disugoi orea sirikane kedah wonten dados dalang terutama swantene panjenengan itu yang pokok yang utama lah pokoke swara ben ra cepet entek jenengan kudu duwe sirikan sirikan aja pisan-pisan jenengan mangan sing panganan sing panas-panas kaya ta kenal pot lagi mendek kuwi gak oleh mangan sing adem-adem ya ora oleh. Kaya ta? Es batu ungkulan kanggone freezer gak oleh. Wong cathuken. Wong cathuken kepangan ya ora oleh. Kumkuman sarong ya ora oleh. Gak oleh kuwi penting niku. Napa meleh kok jenengan ampun dahar sing bangsa-bangsa lembut? Kaya ta? Glepung. Gendruwo. Kuntilanak gak oleh ngene iku. Sirikan niku. Men to nek jenengan laksanakan insyaallah kukut-kukut. Iya to iki awake dhewe. Lah timbang kowe kuwi gak sing jelas jenengan iki gak ada bakat, tolong dilanjutkan lagi. Insyaallah jenengan bakal dadi dalang ingkang kuncara. Amin. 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 Mas Beken kula ngeling-eling. Bek wis ngandakne. Ken ki akeh sing ngken. Jadi wis wong tanggapane bakal lumintu. Lumintu nek nanggap kadang ya akeh sing ngongkoni tok ya enak sambatan. Iya. Neng awale sambatan nanti lama kelamaan insya Allah nanti akan laris. Laris. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan kula nderek ngadeg teng mriki nggih Bu nggih. Kersane ibu-ibu mboten ngantuk kula nyuwun suwantene panjenengan nggih Bu nggih. Mangke diwangsuli nggih, coba minta suaranya. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap merdeka. Siapa kita? Dagelan. Alah alah kok. Kowe tau ndelok TV apa ora ta, Mas? Kadul no kok TV-ne. Corona rong taun iso adol TV iki nyapa lho. Kaya ning TV-TV. Siapa kita? Indonesia. Indonesia. Kono lho buke ra kowe. Kok nyapa kowe kowe jenenge pilih kasih. Nyapa dipilih kasih. Semene kae mbok celuk ibu-ibu bapake piye? Sepurane, Mas. Aku sing tak like-i mau ibu-ibu tak. Loh, ibu-ibu ki penting kok e. Ah, ya bapak-bapak. Ora iso, ibu-ibu yang utama. Alah, tenang ambek aku, Pak. Wes, aku tetep ibu delok to. Lungguhe ta wis ketara to, Mas. Alah, ngrepoti ibu-ibu iki. Kok iso ngrepoti? Lha ape ndelok wayange kudunge ganti ping 17 kok. Sampai delok to, enek sing anu lho. Apa? Badrol. Regane cek katut kandil. 18.000 lho katanya. Kok iso 18.000 piye, Kang? Kan
perfeksionis. Perfek apa nah ya bapak-bapak yang kersarongan kupluan budal. Karo nyekeli apa? Udut. Wis beres. Kene nek kupluke miring pisan wis kalah dadu iki jelas. Ngra masalah sepeda melek. Lah tetep lek ibu-ibu kok bapak-bapak. Eh, Mas, kowe tak dari ya. Kowe iso teko kene iki gara-gara sapa nek ibu-ibu? Ibu bundasmu no. Lho. Maksudnya bojomu sing utama. Kok iso bojoku ngaku rene dhewe ya. Lho. Maksudnya ora rene dhewe. Iki lho klambimu iso apik, iso licin sapa meneh sing nyetrikano nek gak bojomu? Ibu-ibu. Kemeruh. Dadi sing kemeruh laundry. Udah kelan mampu kok. Bojoku tak pengang. Penging. Heh? Pengang iki apa lho kowe iki kok tak penging. Apa kowe? Laundry. Laundry no. Engkek kowe. Piye? Hidup pisan harus engkek. Lah kuwi bab kambi. Apa? Saiki ning omah sapa sing ngrumati nek gak ibu-ibu kowe digawekno mangan. Sing gawekno mangan sapa? Lho lho lho. Ya pesen lho. Inferior di. Apa? Inferior di. Piye piye? Panganan teko dhewe ngono to. Jenenge apa? Inferior. Wah. Ora pengalaman cangkem nek. Kowe ngrawe dhewe ngubungi nomor kuwi terus apa sing dipesen pamane pitik, pitik teko. No. Kuwi nek panganan. Iya. Lah nek kopi, sapa sing gawe nang gak ibuke? Badhe kan kopi kare gawe dhewe. Angger kompor dicetekno kaya banyu kaya wedi. Dadi bubu. Lho bubuk kok wedi piye to? Lah iya, kan model kaya wedi. Kowe kok modelmu kok kemengkek men to? Ora engkek iki iki logika to. Tetep aku lek ibu-ibu. Lah karepmu aku lek bapak-bapak. Saiki lho sing masalah pokok. Kowe duwe anak iso kondi. Ha oh, kowe mikir, mikir kowe. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Sing hamil si 9 bulan 10 tahun iki sapa nek ibu-ibu? Piye to? Hamil 9 bulan 10 tahun iki jane busung lapar to hamil. 9 bulan 10 hari. Sangang wulan 10 dina. Lah. Jane opo kok 10 dina iki sapa nek ibu-ibu? Hamil ta? Hamil. Lah sing ndong nyetori material sapa? Bapak-bapak. Iya ta Mas beken. Lah kowe nek tak setori apa? Aku dipet kene, Mas. Alah, ora Jawa kae. Ora sa jamong. Wes kowe urusanmu karo aku. Ora iso, aku tetep ibu-ibu sing tak penting. Oh, lah kowe isone meteng apa? Ape kosot. Lah iya. Ora iso ya butuh material. Sik, kowe tak takoki. Piye? Kowe saiki ning ndi iki? Iki ning panggung blok. Mesti panggung iki nemplek apa? Nemplek kuwi ta besi. Wesine nemplek apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhe bunder sak donya jenenge apa? Dunia. Basa liyane bumi. Bumi iki wedok. Ya apa ora? Mbuh, ora enek sing jenenge pakmi. Tetep lek like ibu-ibu, bumi dibutuhkan oleh orang dunia. Bumi. Ora enek sing jenenge pakmi. Rungokno kowe cangkemmu. Bumi enek apane? Bumi enek sumber daya alami yang sangat melimpah. Carane njupuk? Dibor sing duwe bul wong lanang. Tenang bapak-bapak, ibu-ibu gak mungkin sampe ngebur dhewe. Sing dibur aku kok. Oh, laki-laki srekel kowe. Eh takoki iki nah. Eh tak bur aku piye? Ya apa ngebur kowe. Bocah iki kok engkek meneh. Lah kuwi to, aku ora gelem ya wis. Wis tenan kowe tetep like bapak-bapak. Bapak lho. Lah bapak-bapak lho dadi teni iki no. Apa? Angger jam 2 jam 1 kuwi ning warung pesen kopi sak cingkir kuwi setengah dino. Lho, jajak kon ngetro anake ngaji, godhek-godhek sik ta kopi kuwi, Dek. Lho, kuwi penting lho to. Penting kon di seserawungan anggenipun kita kan dadi cangkemmu malah kaya entung jaran kowe. Ateges. Ateges piye iki? Wong iki perlu rawung karo tangga teparo, lho ya to karo ngrungok-ngrungokno kabar. Kowe kan gak ngerti to. Apa? Kados Pak Kades Pak Mulyono. Menika rek. Lho, ditangkap wong yo kudu ngerti no, Dul. Iki Pak Mulyono riyen iki bisnismen. Bisnis apa? Petani Brambang sukses. Weh, lah kowe kok ngerti lho? Ngerti no, ceritane karo aku sing jukuk. Oh. Nah, petanine Bapak Mulyono menika. Berarti langsung sukses. Wah, lah pertama kali ngerti. Piye? Tebar bibit iki sak kintal. Wah, panenane to. Wakih mesti. 40 kilo kok. Sik ta. Kuwi ora bati ning tuna. Lho, kuwi termasuk. Lah wong bibit sak kintal kok panen 40 kilo iki apa ana? Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Oh, ngono lho. Nyatane saiki brambange ya lho laris. Takono blura to?
Kowe iki lho ape piye kok takono pelurah iki lho kok. Sabar. Niki wujud kabule napa panu Mas? Agustusan. Agustusan Septemberan le. Cangkemmu omonganmu sing September itu. Hut. Ini iki hut lho. Apa hut iki? Hut. Lah ya apa? Lah ya hut to. Hut ki singkatan. Ya. Kepanjangannya apa? Hut. Cek orang dapat ta? Hut. Hut ki singkatan kepanjangane. Hut. Sing dawa. Hut. Lambe mbok incuk, rencana tak kerawuk. Kok gregeten aku. Lah kowe roh kok takon. Hari ulang tahun negara Indonesia yang keberapa? 27. Nah, 17 Agustus diperingati hari kemerdekaan. Betul pinter lho ngeten iki lho Mas, cocok ngeten iki. 10 November diperingati hari Pahlawan Nasional. Pinter cerdas kowe. Jemah lagi diperingati hari geblake mbahmu. Ya piu. Kita kok jemah. Kok iso teko geblake mbahmu? Saiki aku balik ning ibu-ibu. Kowe ngurusi bapak-bapak tenan lho ya. Okay. Sing lagi bapak-bapak. Aku tak nyerang ibu-ibu. Bu, sepindah meleng nggih sing semangat nggih sing buanter. Merdeka! Sepindah meleng kurang banter. Merdeka! Kula gantos. He, jenengan jawab bu ngoten nggih? Ya, yeah, coba. Oh, he! He he he. He. I love you. Mwah. Bantang lo, bapak-bapak lo, dan kita aja santai. Aku ini bisa kemanding lo. Kenapa? Ibu-ibu yang lungguh HP ini. Wey, lo kok terus nguwat. Wey, wey. Kadang gue anak apa? Nyapa lo, wey. Kodok melebu. Ini kodok lanang kok. Kodok! Wey, kok kodok gitu gue. Iya, wey, mau. Hei, anu, merdeka, ngerti lo. Bapak-bapak, merdeka! Merdeka! Ayo, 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 ayo. Ora paten jawab. Jawab ora kupinge bosok. Lho, 1 2 3 4 5. Lah nek aku 776. Lho, merdeka kamu. Rungu jidokmu kowe. Ha, merdeka, Pak. Saya. Iya ta, Pak. Wong bapak-bapak e krungu dhewe iki lho. Piye? Merdeka. Wong ora melok bedil-bedilan berjuang melawan penjajah, karek muni merdeka kok mewedhi. Awak dhewe sekarang menikmati kemerdekaan. Betul. Ya ta. Meskipun ya apa-apa munda. Kok iso? Lho, iki apa ora ndelok TV lho ta? Aku TV ku ya kadol kok. Padha kadol ya. Jelas. Bebekan munda. BBM bebek. BBM. Iki sing ora munda susu. Lho. Susu ya munda. Gak panggah. Munda, pitu 50 aku tuku kok e. Ora regane tak kira munda ning kene. Piye to kowe iki nak? Oh, tak kira mudak gone to omonganmu. Wis aku gak merdeka-merdekanan. Lho ora merdeka-merdekanan. Kowe iki lho salam rumiyin kaya wau nete-nete rasa. Lah kok kaya ya wis to. Lho gantian nek enek aku ya enek kowe ngono lho Mas. Dadi wong ndek pikiran dhewe dik. Lah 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 lah. Sampeyan jekel aku Mas. Pak aku lemu mbok jekel terus dendangan kaya slender ngono. Kowe iki nak ape gawe banyolan mbok delok-delok. Kenapa? Iki lho disanggoni tebak. Eh yo. Lah iki mbok des rono gak yo kono kebru. Oh. Kowe kok mainmu ngono terus ae. Oh, aku mbok agrok-agrok bolak-balik ya biasa kok. Lambeku ngenten judur karo. Wa barakatuh. Allah. Kok iso rono ki lho kawitane wong muslim ki lho salame sing penak. Mas, aku jak omong Mas. Saman dalang apa bakul panggang jadi kok panggang. Kok sampeyan keli wayang dikenak-kenekno lho. Lah kuwi ngono ki milih-milih. Lah iya. Dikira wayang sing kena didol. Entang, engkang baku teng mriki nderek dudonga dumateng masyarakat napis sedaya kemawon. Niki salah satu desa yang sangat banyak sekali. Betul. Terdiri dari beberapa dukuan, dusun. Aku sampai rapa lho to. Nek 12, 11 napa kali 11. Nah, niku 11. 11 nggih Mas nggih. Dusune wonten Kali Dantang termasuk mriki nggih Mas? Nggih. Nggih. Iki kene apa ora to? Iya kene, cuma kuliahe ning adoh. Oh, ngono. Kowe apal dusun-dusun ning kene kabeh 11. Kowe tak omongi ya. Ning kene iki enek dusun sing ra duwe sirikan tak dari. Apa to? Dusun Tawaran. Dusun sing ra duwe sirikan. Mangan walang ya tawar, Mas. Tawar. Pokoke tawar. Enek-enek dusun sing senengane sedekah. Apa ki? Bagi.
nenek-nenek. Iya. Apa kuwi sing dusun sing pokoke betina melekan. Apa kuwi? Karipan. Karipan. Kok kaya karipan to, Dewi? Ana neh, Mas. Apa? Dusun sing senengane mikir. Apa kuwi? Jumblek. Wih jubet, aku ala pidho tipis saya ngono kok Mas, Mas ngono. Ya ya wis dongakno sing apik-apik. Derek dedonga mugi-mugi sedaya masyarakat mriki pinaringana sehat. Amin. Dicaketke rejekenipun, ditebeke sambi kalonipun, tetep guyub rukun kompak selalu. Amin. Nggih, amin. Niki acaranipun peringatan hari kemerdekaan RI yang ke-77 tahun. Jaman biyen Mas nyuwun sewu. Jaman biyen perang-perangan Mas, toh nyawa, toh bondo. Heh, perang tenan kok perang-perangan. Iya maksudnya tembak-tembak, ditembaki ngono lho Mas. Iya. Karo para pejuang melawan penjajah asing. Iya. Mula menika awake dhewe ini tinggal menikmati, melanjutkan. Menikmati. Betul. Caranya bagaimana menikmati kemerdekaan kita? Kita isi dengan hal-hal yang positif. Positif. Lah kaya Agus Tasel ngene iki awake dhewe ya kudu memberikan hal yang baru, memberikan semangat. Semangat. Ayo diisi kemerdekaan ini. Kasih deklamasi. Oke. Yang positif, mendidik, ya tuntunan ya iso dadi tontonan sudah ditun tuntunan. Nah, siap. Kowe musike aku sing deklamasi. Oh iya. Siap nggih? Kowe kok klenga-klenga dunung apa ora to, Mas? Enggak. Piye to ki? Kok keting aku ngono kowe. Aja nesu-nesu. Tenang, Samsuri. Samsudin Samsuri. Saki dunung apa ora. Mengisi kemerdekaan dengan deklamasi. Iya, jantang isi. Cek satriwa. Pahlawanku, kau berjuang demi kemerdekaan Republik Indonesia. Aku mau apa gitu? Ya ampun, kowe dijak setiran kok gak muni to Mas? Ya muni on. Kowe kei lagu sing sedih, oh. Lagu syukur. Ya ya. Iso piye lagune? Ki ora syukur, ki jenenge tawondas. Mana penyanyi terdirubung tawon? Terdirubung tawon. Kau memberikan semangat kepada putra-putra bangsa, pahlawanku. Aku tak mungkin bisa meninggalkan perjuanganmu yang sangat-sangat menebarkan dunia, pahlawanku. Jasa-jasamu akan aku ingat selalu, pahlawanku. Aku bangga kepadamu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alang ngono cah bayi ya isa. Aja ndelok cah bayi karo pahlawanku geget-geti kancane. Lho, aja ndelok minggir, aja ndelok kata-katane no Mas. Lah apane? Kan iso meresapinya, meresapi. Alah jane kok meresapi aku meres wedhus e kulino. Minggir. Ya. Kok engkek mendagelan sitok iki? Maafkan kami, pahlawanku. Aya. Kami yang selalu membuat dosa abang di atas bumi yang telah engkau perjuangkan dengan nyawa. Hawaku rumah. Meskipun kami tahu kau bojomu loro, kau tak akan pernah melupakan bojo eno. Sing tuwa jero jalo ditinggal. Piye to cah? Kaya kowe malu. Piye to ki? Aku ape deklamasi? Ya deklamasi, deklamator monggo. Lah nek bojo loro, lah karmu piye? Musike sing sesuai. Oh iya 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 iya. Cuah kari raiku. Raimu. Mani? Lho. Kowe ki ya, Dik.
Aja nesu-nesu. Tenang. Telek toh kok. Ya ya. Maafkan kami pahlawanku. Kami yang setiap hari selalu membuat buntute. Buntute. Kami tak bisa memberikan serpadu penae. Tenan iki bocah ki asem e. Ra tenanan piye wong kowe ya lagune manuk ngelu lho anu. Maksude ngene lho. Ngelu ndas. Iki ne yo nek ndase. Ana to. Helmina. Wes, maksude ngene lho to. Piye? Nek aku deklamasi kaya awakmu iki piye bisane kabeh terus padha sedih nangis geru-geru. Oh gitu. Kan aku baru paham. Kena cipok nana. Kita kelana tekan nyipok lho. Ya ya aku paham Mas. Lah ngono lho. Wis ngerti ya? Ngerti. Pahlawanku. Darah yang mengalir. Demi kemerdekaan Indonesia. Ini kami tinggal menikmati semuanya. Kami tidak akan pernah melupakan dan kami akan selalu mengenang jasa-jasamu. Kenapa tadi? Kape wis pestine ya. Ki mang apa sing keterak dam? Itu nih. Wah, kena mataku tenan e, asem jagi. Nyiprat saiki ya, Dok. Aku pirang-pirang dino, mari tuku bolong lho saiki. Tenanan ki. Ya, emane men permangan iwak e. Iwak didono ning mripate piye kok saru kok ora penak. Ora penak ya iki kene, ana omonge ya nek gendinge nek lagune. Nggih. Heeh, sesarengan kalian nomor iki. Apa? Mas, sak omong Mas aku. Sekarjati. Lah Sekarjati lah. Ya, biasane sampean wis anu sering ngetutke. Nggih, sering ngetutke kula seneng nak nderek anu teng ngriko-ngriko teng luar kota niki biasa. Nak teng ngriki Sekarjati luar biasa napa malih petuk Mas Angga. Nah, ini produk lokal Bojonegoro yang harus kita angkat. Mumpung disiarno lewat YouTube, mudah-mudahan dinas-dinas terkait juga memperhatikan budaya-budaya yang ada di Bojonegoro. Oh, Bojonegoro iki gudange budaya ketoprak enek, reok enek, kabeh enek, wayang enek, dalang enek. Hal iki karek mbandani. Iya, Pak. Iya. Nah, sakulan pisan Mas Rangga mane di stok dana 10 juta. Lho kan iso mengembangkan. Lho iki dana konti. Lho ya wis ndak mau tahu kita, rakyat tidak mau tahu, sing penting penak ngono ae lah ya. Iya, Pak. Iya, Pak. Iki ketoke alus ning asline maling ketoke kowe. Wis ora usah mikir, wong kowe ora pejabat, nyapa mikir, aku ora mikir kok. Iya, Pak. Iya. Sindene, timik-timik cek bocah-bocah berbakat semuanya. Oh, iki berbakat. Lah sing kae berbobot ketoke. Rata sinden jiro lupat mo nom. Iki kabeh iki kok iso limo produk asri Bojonegoro. Rata sinden jiro lupat mo. Tidak semua dalang berani membawa 5 atau 4 Mas beken ki nggowo nek sinden. Napa ta? Kabeh sinden ki pitu kok. Jiro lupat mo. Lho, kok iso limo ki? Hah? Lah ki piye? Ki apa sinden? Lah apa? Ki gelepan. Wapuk tenan guys. Iya ditong. Ya ditong kok ya melok grupe kok e kok ya ditong. Nggih. Nggih klamuten. Klamuten. Pangapunten. Pangapunten kok klamuten. Klamuten iki degan to, senior iki. Senior. Delok to, pesindene ayu-ayu. Heeh. Pesinden kok pinggir dhewe. Iya. Kowe nek ngibaratno pesinden sing kuwi no ibarate opo? Anggur merah. Apa? Anggur merah. Tegese apa anggur merah? Regane larang, rasane legi. Nek dicokot, kelenyem, kelenyem. Masuk. Berikutnya. Sebelah iki ibarate duku. Tegese apa? Hah, diocoki putih. Hah? Enek dadake. Iya. Pliket-pliket sithik. Iya. Nek dicokot, ya kelenyem, kelenyem. Tangane kok blabak iki cah iki.
Iki sing beda warna klambine. Nah iki ibaraté buah apa, Mas? Buah sing dagingé wagi. Apa kuwi? Durian. Tegese apa? Wah, lawagi. Rotok nyonyor-nyonyor sithik. Nek dicokot? Kelunyur. Modele ora sah dilebok. Mangan ati-ati. Kok iso ati-ati? Betone gedhe. Kowe nak kelalaten, Bong. Oh. Kok malah ping bakak-bakakno kancane. Lah kowe mangan tahu ora? Tahu. Lah iya. Sak teruse, Mas. Pesinden berikutnya ini. Wah, buah naga. Loh. Tegese apa? Digaduh ya enak. Dijus ya enak. Warnane? Warnane putih enak. Ungu ya enak. Iya. Eh, saya tau, naga kok putih piye to kowe iki? Iki goblok kowe iki. Naga apa kowe? Kowe iki jare piye to kowe iki? Buah kuwi lho. Iya. Buah lihat dong. Iya, iya. Buah naga ini sepuluh. Goblok. Iya, iya. Buah naga ini enak loro ungu karo putih. Gak tau makan. Untungnya kayak... Nek dipangan. Iya. Piye rasanya? Nek dipangan gembuk-gembuk lunyu. Tadi lu mau tinggal netok. Jur, betul kamu kiri. Wes rasa tiap apa no, melayu diri. Saya tahu ini buah apa jenang dodol. Iya. Sur. Oke, ini sebetulnya mangan, mat. Mangan buah. Iki ene sinden jayu. Iki barat buah-buah apa, Mat? Iki mau pir. Tegese apa kok pir? Rogane ya larang, siji-siji temane-mane dibungkus siji to, cita terancangan ngene kene. Iya, iya, iya. Iya, Bra. Iya. Kowe temon buah pir kok terus diuncal-uncalno renek. Kene. Dikocekan ngene iki renek. Mati bungkusan ngene kene, terancangan. Enek kertase, enek bungkusane ngene kene. Nek dicokot, klenyer-klenyer. Eh. Lah iki sak lajengipun. Alah gak wis to, Dok. Piye to? Kowe iki jenenge Mbang Cinde, Mbang Kelas. Kok aku muni dereke ngenyek. Ora muni kok ya melok nang kono. Lebih baik diomong daripada disimpen ning nguri, mbaten ning nguri malah gak apik. Omong terus sing cocok lu terus buah opo? Heh, ora apa-apa. Tak golek-golekno. Golekno. Sing-sing ndi kok takokno. Ning yo amit kowe amit. Amit, nggih wong. Amite rono lho kok aku piye to? Kowe cedhak kono diantem banyu lho rencana. Amit. Amit budhe. Iki angkatane mbokmu lho iki tante. Iya. Niki nyuwun sewu pesinden ingkang salat sengipun menika cara mbuah buah-buah apa, Mat? Mbuah buah no kresen. Kok iso kresen iki? Alah, anger wong iso ngerok. Walah. Ora diapa-apakno manuk pring lho malah notol. Oh iya ya, tapi kan manfaatnya gede. Manfaatnya akeh. Nggo tetombo iso. Diabetes ya kena. Nah, manfaatnya kuwi penting. Heeh. Iki enten pesinden sak lajengipun. Nggih. Menika sing paling pinggir piyambak. Ya. Nek sampean sawang sik pikiran buah apa aja sampai kleru. Buah sing luarang dhewe. Buah apa kuwi? Saking larange sampai nang toko buah renek dol. Mosok lho. Ya. Buah apa? Murbei. Iki rasane nek wis tuwek ya legi ning sak dalan-dalan enek. Nek dicokot. Alah ya nyur. Wong mateng. Ya ora? Ya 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 ya. Ya ya kowe ibarat kaya apik ngenak kabeh. Apik Mas bukan? Ya tak golek-golekno ta wong sing apik. Niki ngeten, nggih enten guyone, nggih enten musike. Ngono ya apik. Niki kula cocok jenengan nimbali kula kalih Mas Komet. Niki ini ki selain Deklan juga MC Dangdut. Yeah. Mula menika niki di jengkarne Pesinden Punti ingkang angsal di jengkarke pertama Monggo, kali. Sakerso. Sakerso nggih. Oke, oke. Kowe mlandi, Mat? Niki anu, Cak. Pripun? Wonten request saking panitia. Lah, monggo. Ya, request-e napa, Mas? Bapak Lurah kepareng jumeneng. Oh, nggih. Minggah panggung. Nggih. Nggih. Jin. Kalian Lurah Lintune terus e. Tulisane arep nyawer. Eh, kuwi aja mbok aja. Eh, ra oleh. Gak oleh ngono kuwi. Kok iso? Ajane ngopo? Aku tau omong ngono blas gak enek apa-apa. Wah, no. Kacau. Ya ning kono. Kono nek nang kene. Oh, beda. Brambang panene. Kuwi kok jek ngurusi brambang kok patang blok kene. Berarti langsung kemawon nggih. Nggih. Ha nggih. Menika kala Trijengkar saking Palenggan, Bapak Kades, Bapak Mulyono nggih. Nggih, tumuju wonten ing pepanggungan. Monggo. Ya. So menika wonten rencang-rencang Kades lintu. Nah, nggih sesarengan karep para tamu undangan ingkang tamu undangan ingkang sampai lenggah menika. Pak Rahmat, monggo Pak Mat saking Brindong. Nah, yang Brindong. Ah, mengki tukang bawa ni.
Mas. Monggo, Pak. Mas Pri. Pak Dan monggo, Pak. Monggo sareng kali Mas Mat. Bayi lah ngene tok. Iku kloter kedua. Oh, no. Bado Pak Lurah nggih. Bado Pak Lurah nggih. Okay. Monggo. Dalane dibuka kedhi, Bu, nggih. Kersane saged liwat dengan Sutra Yogi, monggo. Dalane dalane dibuka, Bu, dengan masyarakat niki. Okay, sembah nuwun Bapak Lurah, monggo menawi badhe paring dawuh kagem sedaya masyarakat niki. Nggih, pripun perasaane njenengan? Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dodo, Mas Komet. Nggih, Pak. Niki wau badhe sambutan empunan. Alah, mboten napa-napa. Sambutan malih nggih mboten napa-napa njenengan apa? Kesuwen kok. Mboten, mboten anu mboten. Kedhi mawon perasaane njenengan pripun nak ngertos lho rakyatipun. Nggih, alhamdulillah sekali. Nggih. Mudah-mudahan kedepannya bisa seperti amin. Ini lagi nge, nge, nge. Karena tujuan dari pemerintah desa tadi kami sudah sampaikan intinya adalah mengangkat potensi. Betul. Karena di desa Napis ini kebetulan alhamdulillah tukul dalangnya mas. Nah, mudah-mudahan buat tiga jologi sampai ini gak popo. Okay, supaya apa mentalnya itu lebih kuat, mentalnya biar kuat. Nek iso, nek iso, nek saged mas suaranya itu lebih poenak piye. Karo anu, karo pembersih apa iki? Nek dalang kloset. Nek dalang niko Pak, lah nek masalah swara sinden kula. Heeh. Masake Mas. Nggih, kados adike sing paling niki. Cilik. Upama titipno aku telung dina nek dadi. Iki cara buah apa Mas? Anu ya dadi cangkem dadi diomong tonggo. Iki mau lho anu cara buah apa mau? Cara buah apa Mas? Anggur. Anggur. Nggih. Ampun tangkles sing mriki lho. Aku mau ki kok kudu gak poenak jarene dalang ki ning gone kantor jarene kok gak oleh dijak ki sapa ki. Enten to, Pak? Enten kok. Nggih, enten lho. Enten Mas. Eh, aja disebut lho yo. Ngapunten e, Bu. Nggih. Wis sing penting dukuk anu napa niku dungane jenengan. Lah, nggih. Mugi-mugi anake kula niki Mas Beken iki saged langgeng saged sae ngoten nggih. Amin amin. Carane apik kuwi di logoi nganggo lar pitik. Kok lar pitik kuwi jago nek ditul ya Mas. Nyon ngono kok ya. Pak menika ngersake gedhing napa napa? Monggo. Nggih. Ah mumpung bersama sekar. Kula mboten ngertos iki. Nyun sewu Pak. Niki sinten ngapunten mawon niki tetempangan Pak sinten niki ngapuntenipun niki Pak Lurah Sukorjo. Pak Lurah Sukorjo lah nangeten kan lho. Tepuk tangan buat Lurah. Ingkang niki nggih menika Pak Kades Tambarjo. Oh Pak Kades Tambarjo sembahan wonten kawuhipun. Nggih, rencang ngapuntene mboten saged rawuh amargi ada kepentingan-kepentingan. Oh nggih, wonten kepentingan piyambak. Niki nggih. Iki golek bojo asline Mas Rene iki. Boleh bojo. Eh patas bojo. Heeh. Kira Pak Kades ngendi lho. Niki Pak Sekdes gabungan Mas. Yo nggih. Iki tak gowo munggah iki kok apa? Tak kon nyanyine. Oh, cacak niku. Tapi sawere awake dhewe sing kon nyawere Mas. Lho, ngoten. Heeh. Alah mboten napa njenengan ngalah kok. Terus napa? Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, niki intinya terima kasih banyak. Nggih, sami-sami Pak. Semua masyarakat Napis, pemerintah desa Napis, khususnya panitia sudah mengadakan kegiatan ini
dengan lancar, Mas. Luar biasa. Panitia juga. Pak Carik monggo ngged anu lagu. Nah, panitia duet juga kompak-kompak kan, Mas. Nggih, nyemangake. Duet monggo. Tembangin nopo? Mbak Sinten. Mbak Erna, Erna. Oh, Mbak Erna nggih. Monggo. Monggo Mbak Erna. Buah durian. Durian. Ketoke jebone rangerenge ning isine. Wow, kelenyem, kelenyem. Iki kersane gayeng langsung dobel mawon. Dobel? Nggih. Nggih, ngatasi nggih. Oh, ngatasi. Oh, nggih nggih. Mbah Inggi tak sik kuat. Nggih nggih nggih. Monggo. Nyuwune kalih kembarane Proborini. Sinten? Sinten? Mbak Ana. Proborini. Nggih niki Proborini kawi 17. Kuwi ora nyuwun, asine wis ngincer. ora ya ning guri nek satpame kok iso. Nek senane sing kados Proborini kini jenengan kalem-kalem lho nggih. Nggih. Pripun? Kok kalem-kalem nggih. Bar lairno. Oh. Bar mesin mesin. Masa iya. Lho kuwi lho tenan to kandhani kok. Bar nglairno iso jlok-jlokan iki. Krungu, krungu. Krungu piye? Kapluk ngono. Apa kuwi? Opo kuwi? Ya sampean jengger sik apa ngono to kok iso. Nggih, menika Mbah Inggi kata. Lho, sedaya Pak Lura nggih ya Allah, kula mboten pakai kain jenengan lewat ya. Pripun? Pripun? Kok ora pangkel? Pripun? Pak Lura sing saking Sukareja. Iya. Ya Allah isek gantenge kaya ngono Mas. Bagus. Patus. Patus. Lah lah. Allah isek imut-imut lah ya Allah. Nggih. Angger tetangga Pak ngono kuwi. Apa ta Mas? Kenapa? Kowe ngono kuwi ndang respon to, Mat? Lah iya. Pripun to, Mbak Anu Mbak Ana? Kok jenengan ngertos Pak Lurah kok? Nggih, winginane kula kepanggengane Pak Lurah. Teng pundi? Teng Rondan. Lho lho. Sinten? Pak Lurah po hansip. Rondan iso. Ya cara ngene iki kok ditanggap. Kok ora nganggo dagelan to, Pak? Pak. Dagelane ra payu, larang kok regane ya. Oh, alah kuwi iso dicicil ping 7. Ya, Mat ya. Kowe kena apa meneh? Kena ta kok, Mat? Dipepet terus ya. Akhire, hai hidup. Hidup, hai hidup. Kok dino iki kok panggung sempit kabeh nyabot to iki. Monggo Mbak Ana. Kalih Mbak Erna. Nggih niki Pak Carik ajeng nembang duet kalih kita berdua. Oh nggih, kula ugi mireng informasi badhe nembang mangke Pak Carik nyuwune reokan. Nggih. Nggih Pak nggih. Sing reok sinten? Jenengan terus. Lho, kok Pak Carik no, Mbak Ana no, Mbak Ana no. Rasa Pak Carik no sekali-kali. Ngono ya? Nek penyanyi niku pun biasa Pak Carik. Sekali-kali jenengan nggih. Lah jajal ngakone Mbak Inggi wani ora? Sing pundi iki Mbak Inggi? Ya sedaya no tiga-tigane. Oh. Ayo. Napa nggih? Ih, mah aku cedak komen mah. Senggrayangi bokong bareng ya. Apa gremet ning bokong bareng nyapa? Bocah kok celutak. Kok kintel ae lho, Mas. Kowe kok kintel wae lho. Sing lakon wonten gila Kang Mas. Nggih. Sesterengan. Niki seni karawitane napa? Sekar Jati. Sekar Jati. Sesterengan Cakni. Nek dalu terus Cakni mboten Cakno. Oh, sing ngendang nika. Nggih. Iki kok baris kaya apa upacara seneng nggih. Awet. Sekar Jati. Hai hai. Hai hai. Kok derek suka baris suka yo. Yo yo. Mbak Ana monggo mriki. Kersane masuk syuting. Dinggon kunggolei bot apote mung pengen ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ati Oh,
iki musike wis kadung rancak teng Mbah Inggi kok ngene-ngene tok iki. Pripun iki? Pripun? Pak Inggi. Tasih adem ketingale. Nggih. Ngeten. Nek kula kan celak jenengan wis biasa. Biasa. Jenengan sitok-sitok kono ta. Nah, isin ngene. Oh, gak usah isin biasane piye? Alah biasane nek Pak Inggi cedhek aku ki terus piye ngono to. Wong biasane ya mbok odol-odol ngono kok, santai. Sing diodol-odol nyen sewu kok tak ting Pak Inggi nggih, Pak Inggi. Nggih, Pak Inggi ini diaturi teng tengah, jenengan kiwa tengen diapit. Pokoknya aja sampai ucul. Nggih. Pak Lurah Napis semoga teng mriki. Nggih. Lho Mbah Tambak no teng tengah no. Lho, iki sese ceblok kabeh lho iki. Ya. Lho, lho, kena to kandhani kok iso. Nggih. Tak kira dodok ta nang isor kuwi. Dodok-dodok piye Pak Lurah Tambak kok. Niki ngemangke Mbah Inggi Tambak, jatahe sing paling pojok. Nggih, disesuaikan. Nggih, terus sing padha akeh santene terus kan ngoten. Kita ganti mas. Koyong ini lelakonku biar ngopo kok datang ketemu yen pancene ninggalake gawe gelo ati salawase. Sing gemati mawon. Ngaten Mbak Ana nggih? Nggih. Iki nyanyi Porjurat, Mbak. Kaya ngene. Tiba-tiba nggih kepenak lho Mbak Ana nggih. Niki setunggal mawon. Matur nuwun nggih. Pak, mboten malih ya. Masa setunggal sampun. Lah sangune wau tasih kathah. Iki piye tegelane kok kliwatan. Iya. Apa kabeh nggo wong wedok. Sing wong. Niki Pak Meri, Pak Meri, Pak. Pak kula dereng. Pak kula nggih dereng lho nggih ya Allah Pak Lurah Loman gak usah ya niku tasik turah Pak gelding mawon
Pak Lurah, jenengan pengen brambange tambah akeh mboten? Nggih. Monggo. Napa dititipke teng mriki lho ya. Nggih. Lah kok karek separo Pak Sitoke, Pak. Jenengan kok undal-undul. Randang pras tesat set set set. Tos atus dindum loro. Tambah satus. Jih. Matur sembah nuwun. Cak dodok cak komen Mbak Ana ugi Mbak Irna matur sembah nuwun monggo dipun lajengaken. Sami-sami Pak.